Mbok ya sing tenang wae. Ngeling-eling japa mantra. Napa Pak japa mantrane? Ana loro. Demit ora ndulik, setan ora doyan. Yetna Yuwana Lena kena. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane Gusti. Kok kedawan to, Mer? Lah kok ora kaya sabene Bagong? Genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen. Mongko komplit kaya mengkono. Inggih Yayi, menika ingkang abdipun Panakawan Bagong. Panakawan Bagong padha rarja sak pratamu Panakawan. Noname pasang Kalimantabe. Tinebena miladune dumawahing tawang-tawang sinuwun. Nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten. Awit taun niki kula nembe ngerol. Kok malang kerik Lali e. nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to isa yasa. Nyileh. Oh nyewa. Nggih, lah niki ra ketara to. Ikete sesak e sinuwun. Niki sirah kula ukuran 94. Karena nggih gedhe sirahe niku cerdas. Iya iya. Ikete ukuran 26. Dadi ming cilik kaya susumprit. Mboten napa-napa semua. Niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Wangsa. Darma Kusuma. Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama. Ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndauk. Iya iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Nuning Pangestuku Tampanana. kula pundhes. Ora sak kula pundi ora usah dibasake. Nggih kula pundi enggo jimat paripen dayanana ing kasantosan Pugulut. Anu sinuwun. Iya iya Bagong, pangestuku Tampanana. Nun nggih Penak nanggonmu lungguh. sampun boten kirang prayogi. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bekti kula konjuk sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan parepaitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun. Iya ya Bagong iya. Wah, sapa iki? Gus. Sinunganu Ndara Werkudara nding lali aku. Bagong Badararja sapraptamu. Ngatunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo Bagong. Pangestuku Tampanana. Nun nggih. Yen ikatmu sesat sesuk ning nggon aku, Oh nggih, nggih. mesti padha karo aku. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Ya. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Panakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Bagong Badararja. Bagong Badararja. Nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku Tampanana Bagong. Nun nggih. Prayogakno. Nun nggih, sanget anggen kawidadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Selamat wae kowe isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Nomormu ganti kok. Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kartu nggih dipun prayogaken panjenengan ngangge busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus semorot cahyanipun nggih cangkeme kekamban. Nah nggih
Wong lanang kok cangkeme kekamben prayogaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora sambung rembug kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih, nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ana kawan Bagong. Nun Ana wigati apa-apa ana kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo ndungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti kantun Ndara Puntadewa. Iya ya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya ya Bagong tak tampa. Tiba padha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya ya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya ya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko entek-entekke wektu nek tok aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mangkaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya ya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegek ku gek sadurita. Me. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing embane kaya Kencana. Wah, kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Jebulna niku bapak ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darma Kusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon suwane Sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana
supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Jane nggih awrat ning kepripun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur lan sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong. Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene merga bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Monggo Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa Prabeya. Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. iya, Wis cukup menderita. Niku wis suwe. iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo prana cicis. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut. Hergeni menika mboten, nanging pusaka Ngamarta Tetiga. Pusaka Ngamarta Tetiga inggih menika setunggal tumbak. Wah lali aku ki. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah, tumbak Karawelang angka kalih Payung Mutha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Tetiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapaknipun bangun Pura Kencana. Iye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labu itu meraping Pandhawa. Lelabuhane Semar yen diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane. Imbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel. Mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas barep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa. Leres niku. Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa iku wis cilik-cilik sampeyan isih do cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepriki niki sampeyan wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Niku kula ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pendyanipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Nek kula Sedewa, kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon leres pendyanipun Kakang Mas Werkudara. Maring ngantos Koko Prabu menika wel maringaken pusaka tetiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka Ngamarta 3 tumbak Karawelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awol sarta ora bakal anggrundel. Yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu.
sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula lah kok ing ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal bangun pura kencana menika engko sepisan kula mboten badhe angias kula mboten badhe ngembe tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar namung sedaya ingkang badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun nyuwun ngambil pusaka ketiga menika lair batos kinarya syarat sarana mbangun pura kencana nanging nuwun sewu pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sesak mangke saged ngembari dhateng pangawaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli Kyai Prabu tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa kula nuwun sewu lho kula ingkang gondheli pusaka ketiga menika Kyai Prabu sinuwun Prabu Kresna Bagong piye barang sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak lho ora penak perkara apa peranganing Pandhawa 5 cacahe wis paring pangestu paring panilah kula mboyong pusaka 3 tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima sada nuwun sewu lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3 nuwun sewu sampeyan lek ngitung saka ngendi sampeyan lek metung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan Bagong aja ngono sabar sabar apa kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama niat kula sing apik-apik ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi ya nuwun sewu ganti kula ngene iki nek gentho ora gentho sisan sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki ada nun sewu lho sinuwun kula ngungkur ke panjenengan ora apa-apa Pak ngono niki ora sah malang kerik ora sah malang kerik lha pripun wulumu kelek rungkut banget pripun lho tak takon apa Semar ki diniat elek nek Semar niku gadah niat sing elek niat sing ora prayoga biyen-biyen Semar niku duwe niat sing elek ning napa tau Semar duwe niat sing elek Semar niku pengen bangun pura kencana pura tegese papan kencana niku dumadis ka mutiara niku wujudan sing apik sing becik bangun papan sing apik sing becik teng negara Ngamarta mriki ngoten supaya masyarakate ayem-ayem tentrem rukun enten apa-apa aja rukun ora mung dangdute aja jotosang mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru-hara ngono iki ya ngapa iki musuhe wayangan kok lagi nesu templeki walang. Heeh. Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar artine elek karo Sinuhun Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane. Ngoten. Tegese sampean padha karo ngirani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku tok gawe." Ning ana sing ngalang-alangi. Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak karo Bapak? Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelek wong sampeyan ae dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelek-elek. Ngelek wae. Ngono ora elek-elek. Kowe ngonekke
Semar ben kenggonan dajak pangat ora ngelek iki. Dasarmu apa? Aku men bedhek ning ngarani wonge. Kowe arep ngejawab apa wae? Kowe arep ngejawab apa? Jare ngeten mawon, sing ngepalangi Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Ayo karo sampean pripun? Aku wis kentekan kata-kata iki. Kalimatku pun teras. Niki anane mengadu otot, tak ladeni adu otot. Adu kekuatan, tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh. Modar nang kene ya wis ben. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang surat. Aja meneng wae. Mamang surat ngeten iki Bagong. Metu njaba, ngoten. Gampun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tatoke njaba. Ngoten mawon. Kula men ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Kowe Prabu menika sembahan kula. Nek kowe Prabu dicecamah dening wong kono-kono, kula ora nrimake sing nyamah upamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur. Nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake apa? Setyaki sabar. Kajengipun sinuwun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Sih, mboten. Kowe senengane jual jamil. Anggere kurang jual jamil. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen karo nantang kowe Prabu, mungsuhe dudu kowe Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sawa. Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo kowe Prabu, ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut? Jaidan. Gara-gara kudu rampun guyu. Niki lelucon kula niku kudu nggo penonton. Dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Wani ya? Turawani aku. Metu njaba ah? Oke. Metu njaba kowe. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tatoke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo nang ayo tatotke ora bakal mesti. Koko Prabu. Dumados sing daredah menika nggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong. Nokna nisaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu. Yayi Ragil. Ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andados ning kawuningan. Menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Nuwun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak. Sak paripurnanipun lampah menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kala welang payung tunggul naga miwah pustaka jamus nyang jimat 5 sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk
nalika semanten dumados saking para Nalendra ingkang digdaya mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutwuntan lampahipun ki Lurah Bagong Kaka Prabu nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ing kendlancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka Nalendra ingkang debya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong banjur becike piye Dimas dina samengko bareng kakangku ora usah melu perkara ngamarta derake cedhak ning Karang Kadempel Mastuti apa kang dadi kersaning Lurah Semar Badranaya ingkang rayi pun wagil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yodipati Kaka Prabu mengkono yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Harya Setyaki kabeh sirepen mangsa baranggon kira mbudidaya kula ning saken dawuh Werkudara tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak dhereke bareng kakangku Sedewa babar pisan budana kang padha sibuk jeneng ingsun arsa kundur ngedaton kawula ning saken dawuh parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa mongkene wis mlayu wayangane iki mbok nek kira-kira aku wis rumangsa kalah wis mlayu mbok mandeg leng ngoyak kok isih brubut bantre ora jamak monggo aku nek mlayu ki sikilku gathok pupuku ki gathok dadi pupu perih iki nek aku ora mlayu tenan wae Pak kriwikan dadi grojokan geguya dadi tangisan ngopo Gong mate aku wis cilaka tenan iki Rana ketemu Sencaki Bul Kresna wis ngetapke wong-wong anak-anak Pandhawa alah yem ngimpi apa kowe istriku tercinta ngopo nangis Gong nangis wae sampeyan tekan mriki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati pecah sirahmu dies piur modar kula rasa nangis apa menengo sik to kowe tak kandhani apa lho ora basa anu pripun aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae terus Kakang Harwaca Kakang Turja Mak Setyaki kewangi Siwa Ndarawati aku entuk dawuh saka bapak ya tenan ora Gong gawe nenal marhum ngoten ora tenane ora terus kon ngapae anu kenapa bapak ngrumangsani nek tau tate nampa pangudangmu bapak ki tau tok udang tau tok mong mula nek ana wong ndak sikara karo kowe bapak ora mentala terus bapak dawuh karo Antasena ayo mono Bagong aja nganti diajar karo kakang-kakangmu terus aku mangkat rene iki aku tekan kene arep ngewangi karo kowe Esti napa estu napa tenan nek pancen tenan terus pripun maju meneh ana apa pedhoke Pak Setyaki ngono kuwi ngewangi ngono kuwi ora ngewangi no Sena ngono kuwi jlomprongke aku modar kowe kok bengok-bengok nyapa to aku omongane yo aneh aku mlayu wis gila kepati-pati kon maju anane kowe tak kon maju kowe tak nehi daya kekuatan kaserten yo apa pusaka ora daya kaserten apa tinatamen dadi menten ora ning aja kuwatir
supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh. Metu cangkem? Ora. Niki Ora. napa riki ciut ning ngombo. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngampet ambegan aku tak mlebu ning awakmu. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso manjing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis ya wis. Nek kowe tak jingi, aku wis manjing ning awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amos Surakarta Jaya Brata. Enteni kono Setyaki. Ngampet ambegan. Gua aku tak manjing ning awakmu, nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Kong. Tak manjing dina iki kowe dadi wong digdaya Mergatasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Wis, Ngene, wis. sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Lho edan iki. Kok ora mbrenjol ya? Ora. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso. masa Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. wah. Ning ya perlu dijajal, kok nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrukno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenane. Waduh. Wah, gleleng iki. Ya ming sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa maneh. Wah, gleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya sapa adus kae. Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Nek medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Up. Wah, gleleng tenan nambles bumi. Ngampet ambegan niat ingsun nambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep ana memburi kena. Wah, oh ya meng peteng kok. Edan tenan Darata Cina ki ampun tenan ya. Waduh, iki jan. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol mongko jebol Ais kaya mapi urun nang sirah. Semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambine. Jedul. Ya. Amo Surakarta Jaya Brata ayo Wresni Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kaya mungsuh Bagong kewirangan dina iki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngara menang karo aku. Ayo. Ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning. Gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Apa mentas meguru anyar? Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Setyaki. Setyaki. Kowe nek tak kena tak prenggake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nang ngene iki kowe kira-kira gila apa ora? Sawangen Setyaki. Lho. Buka
bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimblis. Sirahmu pecah dadi 8 sengkep. Iki kakangne Gatotkaca iki anak Werkudara sing tuwa dhewe, mbarep anak sulung. Iya. Bagong kowe. Heeh, arep ngopo kowe? Arep nyembur, heeh. Semburan ora masalah. Ora ngerti kridane Bagong bengi iki jan lagi lakon tenan iki. Apa rumasamu tak anggap aku wong loro saudon terus saurupan? Gatotkaca gila karo aku. Sencaki mundur. Aku men kowe, Jo. Lus. Jajo-jajo ya wis men apa? Apa kowe ndek kekuatan sawangan? Kowe ora mung iso ambles bumi, aku iso mabur. Delane ora percaya. Endi mabur? Iki mau. Aku nek mabur ora tau suwe aja. Ya, mabur pancen lagi ora diudanani karo dewa. Sawangan, kowe ambles bumi, tak tututi ambles bumi. Iki delan. Endi? Ya ora mandi kabeh ta iki. Oh, bajigur iki. Metu ora omong-omong. Soale iki nek metu omong, aja mung meneng wae. Aku sengit suwe-suwe kowe pamer suwe-suwe kowe gleleng. Sapa-sapa tok pameri, sapa-sapa tok glelengi aku wegah nek ngono iki, Gong. Ha iki piye iki ijak siji ya. Kan mlebu meneh. Ayo mlebu meneh. Wis rada sauntara kaya mlebu meneh kene ya. Dimas Wanasena, oh Kang. Kok malah ngewangi Bagong. Dawuhe bapak pancen ngono. Mergo bapak paling dawuh karo aku, niate Semar ora bakal elek. Tur meneh Bagong nyilih wujuding pusaka telu mau pancen saka dawuhing bapakne ya kuwi kakekne Semar. Nek Kakang ngewangi karo Siwandarawati, monggo ora apa-apa. Arep gendak sika karo Bagong, aku wis diparingi kewajiban karo bapak supaya ngayomi karo Bagong. Nek aku ngayomi karo Bagong, sampeyan arep njotosi Bagong, tegese aku sing kudu mungsuh sampeyan. Sampeyan mungsuh aku. Yo gelut. Cengengesan tak keplak sirahmu. Piye ditantang adine ora wani. Mundur. Urip mlaku kok mundur ki ngopo? Engko seneni. Mundur kok maju ora. Ngono wae. Ya to, Gong? Heeh. Dhewe nek pancen arep gendak sira Bagong, mungsuhe dudu Bagong, ning Antasena mergo entuk kewajiban saka bapak kon ngayomi Bagong. Betul. Ya wis yen pancen ngono pun Kakang ngalah, Dimas. Ora ngalah wedi. Ngalah. Ayo wedi wae. Pucet tak. Nek aku gelut karo wadiku, nek ana sing mati salah siji, nyawamu ijole. Kowe ya ora ngono. Iki kan masalahmu, masalah keluarga. Aku kan wong liya. Aku mung arep nyoba Antarja karo Antasena iki menang sapa? Mergo penonton semene iki lho ana sing ngerti gelute Antasena karo Antarja. Nggih to, Sederek? Wah, edan malah diumumke iki piye to? Nggih, wani ora? Ora. Ah, ngono malah jelas. Wis tindak ya. Ya wis Dimas ngono aku manut karo Dimas Antasena ya. Malah Kakang Gatotkaca kandhanono. Mengko aku kowe karo aku karo Kakang Gatotkaca sowan ning Karangkadempel. Arep ngopo, Edon? Lho. Bapakmu kuwi kudu duwe nom-noman kaya aku supaya gegayuhane kasembatan. Sing jagani sapa? Oh, daftarke Linmas. Wis. Aku sing bakal ngayomi karo bapakmu. Oh, nggih. Nggih pun ngomongke do mlumpuk do menyang tenggen kula. Ya wis Bagong ngono wae. Nggih. Kula isih duwe kewajibane. Apa? Tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Lima Sada pripun? Nek bapak nakoke piye? Senani bapak nek nganti kula ora nggawa. Tak kira bapakmu ki pancen niate apik. Buktine Noleo. Pusaka Ngamarta 3 lah kok do nututi karo kowe. Darius. Iya. Ngono aku noleh ana apa-apa? Noleo sik to. Tak culek matamu lho. Iya, aku kasar ya suwe-suwe. Dus.
Weh, lah kok nyoto ta iki? Ya kuwi pusaka Ngamarta. Sing dawa niki Tumbak Kurwelang. sing mingkup niku Payung Tunggul Naga. sing kaya layang. Layangmu. Wah, iso nyanyi barang kowe. Iso wae. Wis iki kok edan ora. Nun ngapunten aku lho iso bales ya biasane refill. Refleks. Refleks e. Nek ro gareng niku sok bales-balesan ngonten niku soalé ora. Lah terus sing kaya gir becak niku Wis. Kuwi senjata cakra. senjata cakra. Iya. Kuwi katondo nek kelakuane utawa tumindahe Siwa Ndrawati kuwi kleru. Mula pusakane trima uncat saka Kancing Gelunge. Terus Gawanen. oke. Wis Suwun ya, Ndeng. kok kebablasan siji. Baleni mboten? Baleni. Siji. Tengen. Ngegegete. Aku somong tengen. Iki tengen iki. Iki tengen. Iki sing biasane ciduk. Iki. Wes. Gawanen ngono. Nggih, nyuwun pamit nggih, Ndara. Sing ati-ati. Wah, jan genteyong niki. Ora apa-apa. Ngati-ati kono Gong. Pasrahke bapakmu nggih. Engko aku nyusul kowe. Oh, nggih, ngesta. Jeneng kita Ngabiyantara. Monggo tanpa tinimbalan Narayana. Wale-wale menapa pukulun? Sowan kula mangsa paduka Hyang Adi pukulun menika namung badhe asong pekabaran. Pekabaran bab apa? Kelampane ingkang dumados wonten ing jagat. Nalika semanten ingkang wayah sumandhaten negari Ngamarta nanging dumadakan mboten kanyana-nyana wonten sowanipun Panakawan Bagong ingkang diutus dening Kyai Semar nyana widhekaken utawi mbabar lampang bilih samangke Semar badhe ambangun Pura Kencana. Sewu kulun. Mboten nama kula badhe anglincipi carang papak babar pisan mboten namung panggrahitanipun ingkang manah Panarayana inggih pun Kresna. Pengalamanipun Kyai Semar inggih mekaten menika kala wau inggih to menawi mangke mboten wonten menapa-menapa tegesipun mboten wonten ceceking raos Kyai Lurah Semar anggenipun badhe kepengin minggah derajatipun saking Panakawan anggayuh derajat ingkang langkung inggil ngasoraken dhateng derajatipun kadewatan pukulun. Oh, Mas Purnama sidam karing bawuna langgeng. Kakang Narada, punapi? Kresna sowan dhateng Kayiwangan munjuk atur babagan perkawis menika. Mangribe lho, Dik, mangribe. Mesinipun Adi Guru langkung para bab pambeganipun Kakang Ismaya. Menapa dipun aturaken Deting Kresna menika kedadipun petang. Sampun ngantos duna dung kaping tembe wingkingipun Di Adi Jatimurti. Leresipun sebabipun Kakang Ismaya menika mboten wujuding dewa nanging sampun manjalma dados titah. Nadyan panjalmaning kadewatan nanging Semar menika menungsa lumrah. Mila kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Menawi sanesipun monggo dipun dakwa kados mekaten. Nanging menawi Semar menika langka, anggenipun piyambakipun menika supe dhateng kawontenanipun. Semar menika mboten badhe kelampahan lali dhateng jejeripun. Inggih, Kakang Narada, mangke kula inggih badhe ndhawuhaken sewiji-wiji. Inggih kula semanggaken. Nanging ingkang bijaksana lho, Di, sampun ngantos panjenengan mboten adil tumrap sinten kemawon. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Banjur niat kita ingkang kaya mengkono mau, darbe niat ingkang kepriye? Menawi namung kula badan sapata anggenipun ngemutaken dhateng Semar menika mangke mboten badhe nggadahi kegiatan menapa-menapa. Nanging menawi paduka Hyang Adi pukulan ingkang jumangkah tuwin ambudi sarana supados sak mangke Semar menika kala wau nyabaraken ingkang dados gegayuhanipun kula kinten badhe kasembadan nanging lamun nulung ingkang bakal nyabarake karepaning Kakang Ismaya tan wurunga iki mengko mesti bakal dadi daredah padha kadang permoni kula wonten timbalan ngadhawuh Hyang Adi pukulun wantren paduka miji dhateng wismanipun ingkang ngarayi pun mangya benari durga kita aja enak-enak kapinak mesti wae akeh para berkasaan baju barat ingkang butuh pangan dina samengko. Nona inggih mekaten sabda paduka. Kresna sowan Semar darbi gegayuhan bangun Pura Kencana.
Monggo Kresna butuh ruwang supaya bisa nyabarake karepaning Semar Badranaya lajeng Paramaduka ketapna Wadyabala ngombyong marang lakuning Kresna supaya nggiri godha kabeh para kawula kang mapan ning Karang Kadempel malah kita ulun keparengake njarah rayah Karang Kadempel katobat ngaturaken genging manuning tanpa pepindhan pukulun lajeng samangke mawi dipun parengaken kula badhe sarembagan Natandrawati ya mangsa Baraka Kresna wonten paring dawuh pukulun ora susah mapan ning kaya wong ayo tak kanthi manjing repat kepanasan sawise kowe mudhun ana ing jagat ana ing Janaloka kepiye munggo iku pertikamu aku mung kali manut sing bakal ngetapake para Wadyabala supaya nggiri godha kananing kawula Karang Kadempel aja nganti Semar kasembadan bangun pura kencana suwawi pukulun kula dherekaken pukulun kula nyuwun pamit balane Betari Durga ngampyak awur-awur saben wong kang slupan mari kono ngangslupi kene mari kene ngangslupi kono Bagong niki nek ora tak slametke wis gawa demit wah lah kok Karang Kadempel akeh sing dol sing ramyang nggih terus kula nyuwun donga saking bapak supaya iso ngusir demit ngapa emer kowe iki karo omong wae mbok ya sing tenang wae ngeling-eling japa mantra napa Pak japa mantrane ana loro demit ora ndulit setan ora doyan Yetna Yuwana Lena Kena Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti kok kedawan to men banget iki japa mantra anyar nek nganti ora tok apalke karmul demit ora ndulit setan ora doyan Yetna Yuwana Lena Kena Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti wis dapalke demit ora ndonga ndulit aku kan ndulit rek wong japane ngono kok ndur ngincep mah demit ora ndulit setan ora doyan Yetna Yuwana Lena Kena Teguh Yuwana ora tak apalke ra rampung-rampung setan ora ndulit aduh demit ora ndulit setan ora doyan ayo Kong yuk didulit demit ora ndulit setan ora doyan Yetna kowen utuh wis ra ono ya Yetna Yuwana Lena Kena Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti kok ora kleru Gong wis cek-cek tau lak kepoyo oh iya udus demit ora ndulit setan ora doyan Yetna Yuwana Lena Kena Teguh Yuwana slamet saka kersane Gusti biar ampuh tenan ayo Gong nyoto kok Gong aku udah ngentok demit udus silet aduh wah wes aku ini akan ngapalke wetna-wetna ki angil rasane demit ora ndulit kena mutiar we Teguh Yuwana salam aduh selamat saka kersaning Gusti mati wah gleleng iki kowe kok ora tau kleru Gong aku saiki gak ana oh iya ora tak gawe-gawe saiki terus oh iya demit ora ndulit setan ora doyan Yetna Yuwana salam saka Gusti Teguh Yuwana salam saka Gusti oh